Ndak tari gocine Dene keplek. pone teng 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 teng. Ora apa-apa. Los. Iki mau wis tak omong. Ora apa-apa, los ora apa-apa wis to. Pengen Ora apa-apa. ngaplok ya kuwi. Maaf. Ora apa-apa. Gak sengaja niku lho. Ambong. Angkel aku. Aku tau ngono, ngambung kok ditakpuk to. Lha kowe kleru ning ngomong kok Oh, rumangsane gak. aja ngono Mas. Wong ki dilambi karo wong wedok iki Nah, dijogo. oh, Mas mbok Prono. selalu. Ora semena-mena karo wong wedok Gitu. aidoni. Anu, mari pasal idu ra enek. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya ya. Lah modele lah tanding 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 tut tanding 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 tut dung dung dung. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik mosok. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gua rono. Aja dikuakno. Rono lho. Iya ya. Yo wis tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini, kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jalali. Bojoku. Alah kok kuwi ae lho. Sak pira to, Mas? Sik to. Jajal anu D minor, D minor. Wah. Aku gak ngerti. Dia la. Lah. Kok tak A minor, A minor. Aku suwi ra krungu suara elek. Rumah Sapula. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi karo. Ayo karo lakune apa delak. Malaysia no cah nomok badak no cah. Sama Sakini yo. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkirku. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku angger gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lha kuwi ana. Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. Ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya.